balani. Langsung. Langsung. Sayang. Betul balani. Gue kirim mandorku deh. Iya, kirim mandorku deh. Gue pengen kirim mandorku gawe gedan. Dan wong arit lho. Lo Gedan pacaran pe wong arit. Kalau wong arit wis 3 wulan wis saniki. 3 wulan wis nang kene iki ae. Ayo wis 3 wulan jarine. 3 wulan. Ayo. Kudu aja jawab kuwi. Aku jawab. Golek gon. Jelek iba. Digetem kok jak kemen. Kok tak pikirno aku. Tapi kene kawat iki. Alah, kawat kas anu wis kenceng arek yo sabedu. Wis sabedu kawat. Kawat kene kok kawat. Kawat brengsek. Ya, lompat kok. Alah. Sum. Delok ki sum. Bojone sum. Delok sum. Sum. Delok sum. Ngono kok percaya. Talbotane YouTube pokoknya. Ben viral loh. Ya. Iyalah. Di grup sapa iki? Grup Nyalimun. Lah ya. Hiburane mana sawah yang ngene iki Pak Prabowo. Ya ora. Sopo sing setuju beras medun iki? Setuju kabeh tapi aku ora entuk. Gak setuju kabeh. Gak setuju aku. Lah ya. Bantuan salah. Beras kok karepe kon medun iki lho. Bantuan salah sasarane kok. Petani diumani apa? Kono cah wis sugih, tiap bulan bayaran ya ora. Lah wong ngene iki nek gak metu sapa sing bayari? Nandure kadang jeblok kok lha kuwi. Sak hektar yang nganggur. Lho, krungu dhewe lah. Larang, nek Lho. gabah larang yo jare piye. Ora dilarang no petani gembuk. Gembuk. Ngeti ku tutupan iki. Iya, aku ya gak nyangka padahal Ngono guys, ora setuju gabah didono ya ora. Petani iki rekoso guys, mangsa kuthik era. Lho, wis lho. Iki ki Kaya dalan lorongem ngono ku nek diliwati kombi, ora sambok tarik duit ya toh. Soale kombi iki mendukung ketahanan pangan, mendukung program pemerintah. Ya ora. Lah nek sampe kombi liwat mbok tarik 100 200. Oh, berarti ya njaluk dilarangno tenan rego beras kan ngono. bayarane saithik e. Lah ya. Pira bos bayarane bos? Alah, piro 1% kok e. Lho, 1%. Krungu dhewe to. Petani iki rekosane ngene iki. Jajal pari nang kaya ngene iki dientekno emprit. Lho. Alah. Jebak. Diluk parine. Rumangsa kuthik eram. Wis to, beras ki manut pemerintah. Rego pira-pira manut pemerintah. Ora sakakan protes, ora sakakan demo. Sing demo-demo ku ya rungono. Ngono lho. Sing demo ku lho rungono. Ora usah njaluk rego gabah medun, beras medun. Kowe iki sekolah sing pinter. Lah kepinteranem kuwi nek iso kanggo negara ngono. Mbela rakyat wong cilik, terutama petani-petani ngene iki. Pulau pinter mbok demo. Walah ya bangeten. Supire kopi nek gawe aswara ora dunung, Dik. Ya gak repot. Supire kombi malah nul putul rasa nulis ya toh. Oh, lah ketang-ketang iki iso nyupir kombi. Oga harus punya sertifikat sekolah A B C D ya toh. Sing penting ada kemauan dan praktek. Lulusannya S2, Dik. S2. S2. Lah ya. Oh, alah. S2 aku suman-sumun selamat mergawe ning sawah. Nyupir kombi ngene perlu SNI sing sing mbah sertifikat apa taek. Sing penting iso. Ya ora.